kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun Mimbayaksa. Nggih, Bu Kulul. Tumuli budhal marang negara Ngamarta, elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenyaring tejo leliwaran laci siring Wimbo kekondo tiuping maruto mando gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dek Pate, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora manglih rak Bagong to Dipate. Nggih, Radar. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong nggugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong. Oh, aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu gilani lho ya. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalono kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Kawan Bagong gawe kaget atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima janur gunung ngadi ngarep monggo adat sabene kowe iki ora nate sowan ana ing Sukalima Bagong kowe padha raja sak praptamu ana kawan pengestunipun Penemban Durna
tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestu ku tampanono ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh Dipati, sajake rada lerem atine. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong Padhararja sak praptamu. Ate Sesuki. Lah. Sengguna lali Sengkuni. Winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjur kena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong Padhararja sak praptamu. Ndara Satama. Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Meng kepengin kangen tau tanggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapanane iki saka 5. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan saka 5 lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang saka 5? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan saka 5. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru. Ingkang saestu lantip nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing mboten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah. Nggih ta? Beberapa kejuaraan disambet semua pialanya niku awit panggulawentah sampeyan. Iya pancen. Janaka kae mulang manah aku. Terus saniki Ndara Werkudara. Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampeyan sing maringi. Jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal. Sastra patri cetha. Sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu. Niku sampeyan nggih peparing. Terus sampeyan didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampeyan niku suci. Asline sampeyan niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dipati mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Saya suwe rak saya ora cetha ta. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar-ngawur. Ming agalan tok tegese ora ming kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika Penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kepareng maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kaliyan Penemban Durna. Napa sares pangandikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh.
Cekap semanten atur kula menawi wonten lepatipun anggen kula ngunjatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye Kang? Riyen Dipati mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang-meneng mawon. Oh nggih. Lho, kok sik Bagong? Musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi pasuksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Ternyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu penemban. Tenan Bagong. Oh, lah nyenengake matur sembah nuwun. Nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Kowe enting kok. Wong mung seprapat. Ya iso ora apa-apa, tak tampa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Haryo sing ngene kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditilik teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocahne wis tumindak elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan Bagong. Wah, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa. Ayo pinter ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan lawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastubamulya. Kayu Kastubamulya. Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing mapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastubamulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku untuk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastubamulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ingkang saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastubamulya. Terus anggenipun ngupati wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastubamulya kuwi mapane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastubamulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunaning desamu bakal ngreda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyatri sang kapirangu Renanggul kinembet kembet dosang reknaning bawana
ya si tukang walang ati ya si tukang ngenasing tias ya si tukang kutu kering Gunung Candrageni ini pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kuwi munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplung jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah? Bagong, kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong kang ora percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ing mbok jangka, kowe entuk ing bakal mbok gayu. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, nek ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap nggih ngestaken dawuh. Nuwun pamit perembahan matur sembah nuwun nggih sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya ya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana kena pante kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasata maula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh nggih. Sampun nggih perembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono lawan Bagong. Pinenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda abdi wae sampeyan paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Prembandurna niku lahir gedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangkir minta Dipate, mangkir piye? Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane? Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to Di, pang meneng mawon iki enten Srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang, mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang.
Sin kok sin. Barang ilang weh Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu. Golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Demate. Pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning mati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makarya. Makaryaning ngabdi kepatihan pripun Kakang Mrembanduna? Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae kanthi suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Kanjeng Rama. Mesinipun paduka mboten gadahi tumindhaing kados mekaten menika. Santama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane, mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa, wong nyatane aku ya mung dadi srana. Wis mongko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kersa Tama. Bri ngestaken jam. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Bri ngestaken jam. Bubarna para cantrik mangyu janggan sing padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Bri ngestaken dawuh Bapa Mremban. Kaya wis ora ana dawuh maneh Ger anak Wasatama. Purna gati ning pananggilan. Sang Pinandhita Arsa Kundur Kedatun jelek saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Purban Jedi manggung petanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning Prabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Naranata. Lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga.
anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pradenta wis anggeni maya Wisnu Pradenta Petro kowe tak takoni kowe jujur. Jarine bojomu tak takokke nek kowe lunga saka ngomah. Kowe pamit karo bojomu arep meguru karo Begawan Durna, ya to? Heeh. Tegong. Piye? Akeh guru, akeh pendhita sing apik, sing ampuh. Nek kena ngopo kowe kok milih Begawan Durna? Pendhita Durna kae ngelmune ngawu gawar ngawur. Nek nganti kowe engko entuk ngelmu sing nyengsarake karo uripmu, sing kapitunan ora mung kowe, ning aku gareng karo Bapak Semar melu ngrasake. Sing jeneng kawah kuwi papan sing panas. Panase ngumpuli panas. Geni ana ing Marcapada. Nek nganti kowe mlebu jroning kawah kuwi mau, kowe mati, Gong. Truk, mbok ora sok disiki sing keparenge sing gawe urip. Mati urip ora saka cangkemmu. Mati urip saka kersane sing gawe jagat. Kowe kalingan ra? Jaman Ndara Werkudara golek banyu suci Perwitasari kon nyemplung segara. Aku terinspirasi saka Ndara Werkudara. Ndara Werkudara nekat nyemplung segara wae ora mati malah entuk tirta pawitra maning suci. Aku ya tak nekat nyemplung kawah. Kowe modar. Ora. Kok iso omong nek ora? Werkudara wae ora mati kok. Ndara Werkudara beda karo kowe, Nyuk. Suwe-suwe mangkel aku ngandani karo kowe iki. Minggrata wae ora usah ganggu kekarepanku to. Kowe lunga. Ya wis ning ngene wae. Nek pancen kowe ora gelem tak jak bali ngene wae, Gong. Yo tak iwangi yo. Kowe mulai ora. Kowe ora mulai saling perkara karo aku lho. Ora ana kakang, ora ana adi lho iki. Gong, ora edan kowe. Ora edan iki serius aku. Gelem mulai ora? Ora gelem mulai. Aku tegel karo Petro. Kowe wani wong karo aku. Lho. Sing tak wedeni apamu aku nek kaya ngene iki ora wedi sapa-sapa, Tru. Aku nek wis katokan abang ngene iki wis nekat. Ora usah dadak pisan-pisan kowe dadak ridu lakune Bagong. Gong, aku njaluk karo kowe mulya tenan lho. Nek ora gelem mulih aku meksa karo kowe. Nek kowe meksa karo aku, salen perkara karo aku ana Kakang Adi gelut. Aku mau nek kon gelut karo kowe. Nek ora gelem mulih, nek ora mulih ya wis, aku nang emoh kae wangi Tru. Wong. Katon Bagong mlayu-mlayu. Nasak Karang Prabisan Kurawa nggone laku dedemikan. Tegese pacak baris aja nganti kawistara dening Bagong. Nggih, Paman. Sampun cetha menika pelajaripun Bagong Kartomarma wonten timbalan. Jupuka tombak sing ampuh utawa sing landhep clorongan tombak saka kene si Bagong. Yen Bagong kena tombakmu tekaning pati, ngendikaning Kakang Premban Durna, Bagong kuwi nyawane Semar. Bagong ki ayang-ayangane Semar. Yen Bagong mati, Semar mesti melu tekaning pati. Mara coba Bagong lepasana pusaka. Yen pancen tekaning pati, kowe karaku wajib munjuk atursanipun anak Prabu Duryudana. Nggih, isaken dawuh saking mriki. Aja ketok lho, nggih. Aja ketok lho, ndak ketara. Ndak ketara.
boten kesit pindha tatit lampahing pusaka ing dipunpasaken dening Sang Kartomarma. Mawi daya kemanden mila pelajari datan kasak netra. Kilura Bagong datan Prayitna. Kenging dadane nalika semanten kontal kaprapal kendang kapracondang mbuh tibane wonten pundi papan dununge. Kagiat Kilura Petruk kantong bolong nimurupi kawontenanipun Rayi Kilura Bagong. Wong kontal bokonge telos-telos. Gak kowe kena apa? Pak, Bagong kesonjo boyo. Yang pantara rati among cipta pukulun. Tanono lan kaeksi mila katur kang cun domane rasa satrageng ulun sumembah Om Dedyaring Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Nganti kersasak kaya wis ora kuat ganggonku njumangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan mregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak agak-agak. Tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya iso nelesi marang tenggok nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ladala. Lah apa dan bakal tekaning mati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa. Rekat lampahing rata tan pantara
Prateng suku ning arga kang tuminga Hiram kang tumingal dendeng saengga praja kocap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami sang arga yaksa angudha raos madaning telenge wana ingkang ketap-ketap saking dirgantara lenggih kuntaling ki Ram Bagong nalika semanten kenging pusakaning sang Yaparasata Kurawa dawah wonten ngajenganipun sang arga yaksa kagyat kadrakasan yang sedya arga yaksa wau Trisan kapirangu pinanggul kinempit-kempit dosang regnaning bawana dosang regnaning bawana ya si tukang balang ati lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggon kowe suwe ora mangan sarta ora ngombe ning jroning alas lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing dirgantara mara bareng tak wis padhake lah dalah sajake wis tekaning mati menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya pawongan kowe aja sambat kaningaya gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene ndak pesthekake yen kowe dadi panganing arga yaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi kowe dadi sen-sening wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura mbuh sapa kowe sing baku kowe tetep dadi panganing arga yaksa dina iki ya tangis iki kok aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho ana mak jelek ning dada terus kontal aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok terus pet rae ning Purwadasila kok ngerti tekan ning kene iki kono gendruwo dengkulmu melocot iki sapa lho kowe iso urip kowe tiba ning ngarep aku lho aku tiba ning ngarepmu iya kowe sapa kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candra Geni aku Arga Yaksa
Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Kudu Ding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk parilamu ya Arga Yaksa. Njaluk parila piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Gusik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangandikaning guruku, Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lah kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapanda. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Arga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho. Guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus Pokoke ra enak aku, soalnya aku ki ora tau adus. ya ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan bulan-bulan kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep mbok ya kene iki. Ning kene iki sok metu gasil. Nek kene mandes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyok. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho, wis terus. Iki aku malah ngedek kaca pengilon. Wong milang Mas Tunomo sidang sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng. To kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki soalé. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Baworsari. Ulun Bathara Baworsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, kula.
pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita Bagong. Waduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggihaken ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jandra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita, jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarep kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora owel kelawan pati. Kuwi ingkang dadekake ulun bombong telinging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkanten Bu Ulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan gelem dandan-dandan karang kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan karang kadempel. Cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang retnaning bawana. Ya si tukang walang ati. Mekaten Bu Ulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satru ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Rangga kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Ulun. Lajeng kepareng paduka mula gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tanpa beda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Pukulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh. Lan ulun Bathara Bawarsari nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa. Dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Ulun mimba yaksa. Nggih Bu Ulun. Lajeng kepareng paduka Bu Ulun kados pundi? Ulun manjing sajiwa ning ngangga kita. Kanthi wujuding kayu kastuba lho bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta
elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digantekake dening para Pandhawa. Iki ngestaken dawuh pukulun monggo lantri manjing angganipun ingkang abdi kose kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh lah menika ingkang repot. Lah dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing nganggo kita inggih ngestaken dawuh ulun. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan makulingan lima ladar Panjen bener ngendikane Wangadi pukulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karang Kadempel nganti tak rewangi ketuyung-tuyung kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawonsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa Pandhawa Ojo banget-banget nggon enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Prayitna Semoriris seka balik titiyane Gandayane Kakang Semarene ngopo malah kepasang yogya katuju ingin udene dina samengko Kakang Semar nedeng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta enten lepat kula nyuwun pangapunten sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong Dumunten Bagong kepengin bangun desa Srana piyambakipun pados kekiyataning Bathos Suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielikake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat bangun desa yen to
nganggo syarat sono kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Nek kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayane Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendhang kapracondhang kontal kaprapat sakmenika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Ngawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten keparang sowan wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun Pak ketiwasan Pak? Kawan Petruk melayu-melayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu klepatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggawa teng alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jakaya bocah. Gancing langit lap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti arwah waca kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintiting trenek. Ala. Buta nggugu arepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Wah, pecah genti kowe. Kowe. Rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Buta kok anggere perang leren neng warung tuku wedang. Perang leren meneh neng warung ngobo kopi.
Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud pati. Saya merasa imbang yang bodoh-bodoh. Wis malih, Pak. Wis ngono. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trimo. Karo sapa? Pandhawa. Kon tengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Oh, iku sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu iki lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya awon mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa mriki astunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik, kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesan niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo Ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawangi sor, sing Bagong ora dibantu sampeyan ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah, manunggaling sampeyan minangka Gusti kula kali para kawula tetunggalan manunggal iso mbangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula menawa dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandhian kalih para masyarakat kawula alit bangun pembangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak salah sampeyan dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampeyan, saya ngrekoso sampeyane dadi Nalendra Ndara. Tatin, Oh ya. karo Ayu sing durung nembang. Ya, sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, yo. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mau Mbak Ayu Ayu. enggak aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke.
Lah pripun ira mangkat kok menyang. Sinten to? Ibu. Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mamang. Ora bayar dengkulmu mlacat kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastini 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene nek. Cindil. ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya aku ora mangkat. Lho. Izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kae aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayu. Ah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Kok pamel sapa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya double dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae nek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke ping 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho nok mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh mayat aku ya. Sampe aku. Janar tak cucuk kowe. Apa omong? Mo. Ya ya diaturke liwung. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki ming Prastiwi. Sak gentho-genthone tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salam nek. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Pelanggaran. Inggih Bu, inggih. Kalah seksi, kalah ayu. Seksi kalah ayu. Apa nek ming tatin? Coba. Oh, maju pamerke. Apa wani ngono Bu? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Si Pak kowe Pola. wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo ibu kalah. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngecen. ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ya apa-apa. Neng ayu, golane ya apik. Rasahmu ning ngono, mau wis Apik. kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Jar ora. Ayo dadi malih ngopo? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. Mulak-malik rajek. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas ae Mon. Semungsu Bu Prastiwi iki karo Karo aku rasaku. lagi, pokoknya karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatine wong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok apa? Mas. Iya. Awe Wis, bejo-bejane dalang duwe sinden lan duwe isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Ngapa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tak saya tilik ono, apa rok abang klambi putih. Nek Seragam rampung langsung dandan tilik nang tilik sepuhe beraturan bahasa Indonesia. seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno maku Impres. SD Impres. Iya, apa mung penak lingguh bintang tamu ya. Abola-balo cah SD ya terunyukan. Harae didumpi.
Ra apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sih. Iya, aku soalnya cangkeme Prastira ono kampase. aku masuk ketularan ya. Wes. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan ajeng napa? Ngadeg Bapak ngonamu. Jumeneng piyayine. Piyayine jumenengan apa? Ya ampun. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Wes terus aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis entuk alem iki makan tularan. Sesuk-esuk ae yo. Apa era ora penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomong. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lene tah iso kok. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Apa? apane? Nek men gedek-gedek kok apa? Horor, Bu. Aku yang mudeng apa-apa lho. Wes rasa diselendhek sing wingi wis isih mules e kok. Lah kok mulas ki ditungkak apa? Ya, sabda. Jadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sing kok sing kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, Kak. Ayo siap. Kene wong telu, Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cango, Kak. Das yuk, das wong tua yuk. Lah kepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo, Pak. Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene, Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske loro atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap raneh ora? Wes to. Ki mau cang kanan ya iki mau ya. Ya. Siap, Kak. Nah, iki aku. Wah. Siap, Kak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjit. Iki tuh gede. Lah ya, cang kiri lho kondo. Aku wong tua tonggo dolanan keseneng to. Ajarane ora nggo. Kowe jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Chan. Yo. Sabda. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya ta? Aku Apa? virus corona apa? Corona. Iya, Pras. Sabda. Yo. Nganggo India lho, kok siap lho, Pras. Iya. Dentang dendeng kudu sing luas yo. Ya. Digoyang bareng bersama warga Laras Indonesia. Sing marani disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongan iki mesti. Iya, kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra aku tok pek ning. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bedina ning nesu. ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneknya disampaikan, unek-unek
jenengan disampaikan. Mengkongkonan utusan. Kok susuk 2000 wis jaluk. Lah, lho. Pahit. Tak mleh unek-unek apa? Moh wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Terus dewasa terus iki guyone dewasa kabeh horor. Omongane Prastiwi iki aja tok percaya. Iya, aku ki juragan Blobolumo. Iya. Blobok. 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 Yo. Ayo dong kendang-kendangan sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Malah ndelok-ndelok. Maneni nih Bu, maneni aku ya seneng ya nek jenengan maneni kuwi aku rasa ya. Do puas. Ya diajar wae ya. Ya. Diajar bareng-bareng. Ayo nyo nek aku diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisar pandur? Sing tengah aku. Bisa dhuwur apa malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Agak, aku wegah. Tarik. Bu, heboh Prastiwi iki heboh. Iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Sing kendang lali. Ora tetep ora lali wis. Wis mau ngarep kedung tong-tong. Ngapa? Aku ora sawer. Bu Prastiwi kantuk Ngene iki sawer. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Mbak Prastiwi Mimin. kantuk sawer. Nggih. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Yara Yantika ya. Cah wedok wae ra unil kok kowe unil. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Nggih. Mbak Mimin nang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe numbasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomit mabot ta. Iki strip nante iki sik dunantang. Kok aku sing nom-nom ono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggih sik-sukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Boten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Oke. Ya, iki. Ini. Baduke ndi baduke? Halo Roy. Ya Allah. Alah Dik Catus dhewe wangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok nganggo dolanan. Oh. Wah. Tepuk tangan. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Aja dipaksa kesel ya yuk. Ora. Kene tak idak-idak kok. Apane sing beda? Ayo kesel apa ora? Kesel to? Heeh. Lah mung ora tak idak-idak.
Mengke. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kok pindho. Niki lho, Bu. Apa lho, Bu? Ayo apri ora kena badak. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Iya. Tenanananen. Wis. Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ah, ayo. Mbak Ayu. Aku gak encak ya, Bu. Apa? Encak. GM. Encok, Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encak ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Oh, iya, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Ratu. Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wah Sing ngobahke bokonge tok sak awake. Kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modar. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo, Kok aku menaku sepindho. bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu enten lho. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin durah. Tak durung. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Jadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kosek lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng. Kuk. Iya. Sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cah ngomong ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cah ngomong iso karo. Ora yo, bangke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda. Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Mongko kan padha to kowe dadi. Bubuk. Kok dudung to, bubuk. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye to? Oh, bubuk. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Gak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok.
Nek cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah Gak cepet mati. Lah apa? galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek lho. Aduh, kelompok-kelompok. Jajal wae. Saiki bae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Dono? Iya. Ya, Ya, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Mau. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Kok nek kedadean aku setar ya, Bu? Aku setar. Wis oleh siji, Bu. Ada. Iso delokne. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri nggonamu ya Allah. Ada. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Pak Dese ono ki. Lho, Bu. Kowe mung tengak-tenguk lemes. Sake aja Mas ono sel. Ya ora? Ora. Cara kompak lan nya. Ya prasnya. Ya alah kenapi ah. Kenapa kok Bu Prastiwi terus ta ya? Loh, aku kan tersayang. Ini maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Ayo iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak An wis entuk maunya. 100 kok didomong telu ngomanan 30. Kene diresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50. Asik. Ya. TikTok ya. Didum-dum kae kok lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakok jual jawil kae terus anggere arep takon, "Piye, Bu?" ngono. "Ngopo?" Aduh, kowe teh dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline ya. Aku utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho. Bismillah.